Angke nggih menika ugi sesarengan kalih tanggap warsa masoni ugi Turangga Seta Manggala sampun jangkep 28 tahun nggih nggih gampanganipun ulang tahun ngoten mawon nggih nggih Bapak Ibu so adik-adik para Sutrisno Jadilan Turangga Seta Manggala bilih pasugatan wonten ing wekdal menika kula antasenami saking paguyuban kesenian Jadilan Turangga Seta Manggala ngaturaken agunging matur nuwun ingkang sepindah dumateng Bapak Mulyadi Sagutrah ingkang wonten ing wekdal menika sampun mandhigani wonten ing pementasan kesenian Jadilan Turangga Seta Manggala. Salebetipun pamatur nuwun kita aturaken dumateng keluarga ageng Bapak Suwarto ingkang sampun paring papan kangge pementasan wonten ing medal menika. Salebetipun kita aturaken pamatur nuwun dumateng persewaan tenda dan kursi junior. Dene wonten ing wekdal menika khusus wekdal menika wonten ing pementasan menika kita sedaya menika dipun gratisaken kangge persewaan tenda kalian panggung. Salajengipun kita aturaken agunging pamatur nuwun dumateng Mas Ari nggih. Mas Ari utawa Ari Busana dene wonten ing wekdal menika kagem napa pakaian utawa rasukan wonten menika ugi dipun gratisaken. Kemudian salajengipun ugi kita aturaken agunging pamatur nuwun dumateng sound system Wahyu Audio. Ini wonten ing wekdal menika pementasan menika kita dipun paringi harga ingkang napa nggih khusus nggih, harga khusus kagem wonten ing pementasan menika. Salajengipun kita ngaturaken ugi agunging panuwun dumateng Mas Unang, Mbak Rizka, Dr. Enggar ingkang wekdal menika sampun kersa minangkani pamundutan kula sak rombongan nderek ngregengaken wonten ing pemantasan wekdal menika. Ugi kita aturaken agunging panuwun lan satunggaling kinurmatan ingkang ageng kagem kangge kula sak rombongan awit rawuhipun Pak Pur minangka sesepuh paguyuban Kuda Pranisa saking Gamping Tengah. Saestu sepindah malih kula sak rombongan merupakan satunggaling kinurmatan ingkang ageng. Salajengipun kita aturaken pamatur nuwun dumateng sedaya ingkang sampun paring menapa mawon ing awujud tenaga beo saha penggalian ingkang sampun kasukaken dumateng kula sarombongan amprih lancaripun wonten ing pasugatan dalu menika. Salajengipun sagung para Sutrisno Jadilan Turangga Seta Manggala sak sampunipun wonten ing samangke adicara nggih, adicara cebrut kupat nggih Mbah. Cebrut kupat ngeluari nadar lajeng potong tumpeng samangke tumuli babak
angka kalih inggih menika Babak Putri. Wonten ing wekdal menika samangke badhe kapiyarsa wonten ing ngarsa sagung para sutresna menika badhe ngaturaken turangga Sita Manggala badhe ngaturaken tigang babak. Dene babak ingkang sepindah sampun kapiyarsa kala wau inggih menika babak turangga asmara ngoten mawon nggih. Ae enom-enom kok. Ingkang angka kalih turangga Putri Sita Manggala lajeng ingkang babak angka 3 menika turangga Poel. Jalaran menapa kita wastani turangga Poel samangke badhe dipun aturaken legend turangga Sita Manggala. Mbok bilih samangke nadyan dipun pupuri nanging nggih ya wis karang wis dong klinting dadi ya wis nyun sewu nggih. Monggo mangke. Nggih. Monggo wekdal salipun katuraken dhateng Mbah Kaum ingkang supados mratitisaken adicara Sebrut Kupat lajeng potong tumpeng wonten ing wekdal menika. Saking kula mbok bilih wonten kalih bangsul ing atur sebenarnya kula nyuwun agunging pangapunten. Salam kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih waktu yang diberikan kepada saya pada malam hari ini dalam rangka pentas kesenian jadilan Turangga Sita Manggala dalam rangka ulang tahun yang ke-28 bersamaan dengan hari ini Mas Sony juga ulang tahun yang ke-28. Maka dari itu dulu Mas Sony pernah punya nadar seandainya Mas Sony dan Mbak Titin ini sudah berumah tangga, maka akan dipentaskan seni jadilan Turangga Sita Manggala pada hari ulang tahunnya ini. Maka saya mohon dumateng pemirsa semua, kita doakan semoga Mas Sony sekeluarga tansah diberi umur panjang, diparingi kesehatan, diberi rezeki yang barokah. Maka dari itu marilah mengeluari nadarnya Mas Sony kita laksanakan ala hadiniyah wasawati rasulillah. Mas Sony sekeluarga syai'un lillahi laumul fatihah. Pramila monggo apa anggenipun ngluari nadaripun kita laksanakan kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Selamat ulang tahun Turangga Sita Manggala. Selamat ulang tahun Sony. Selamat ulang tahun Mas Sony dan juga Turangga
Selamat ulang tahun. Selamat. Selamat. Jaya. J, salah singipun Bapak ingkang angka kalih Mbak Rizka. Mriko leres Bapak Putri J, Mbak J. Bapak Putri J, Bapak Putri J. leres Pak Dokter. Orang aku kelingan nek zaman biyen ki to. Heeh. Nek ngono kupat luar ngono. Heeh. Cah cilik-cilik kan akeh sing do njikuki dhuwit iki. Heeh, Saiki saiki ora enek ya. soal gengsi. Ndak tertangkap kamera ini. Heeh to. Heeh. Duitnya ora abang ya. Mergane duitnya ora abang kok ya nek saiki. Heeh, Monggo kanca-kanca paraga menawi sampun siaga saged tindak wonten ing kalangan. Cukupi Mas. Nah, lumayan kena gini. Berkah. Niku didongani Mbah Kaum lho, Mas. Berkah niku. Untuk salencer ya. Ah. Niku didongani Mbah Kaum Kene nyatane niku. gelem kae. Delok kae. Gelem. Gengsi bareng meneh. Ngerti ya titip. Wah, Jaluk piro? jaluk piro ki ameh di Kan ada Pak Reda, mana tadi? Mas Reda. Aku yo gelem. Waduh. Suraga Seta Manggala. Yo kanca, Yo kanca domrene yo. Bersani pasukatan ingkang sakita. Yo kanca domrene yo. Bersani pasukatan ingkang sakita. Jadilan Suraga Seta Manggala jumeneng kreasi tansah anyawiji. Jaya. Oh, ya. oh,
dadi siji amakarti. Oh ya. Oi. Oh. Ya. Ah. Oi. Oh. Ya. Ah. Ah. Oh. Ayo. Ayo. Pada agrias padu mandang binarnya sengkut kumaruk Oi. sampai saruyo saruk dadi siji amakarti. Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. Eh. Oh. Ya. Oi. Wah. Oi. Oh. Ah. Oi. Wah. Oi. Ayo. Ayo kaca pada agrias padu mandang binarnya sengkut kumarukut bebarengan sambil saruyo sarukut dadi siji amakarti. Ah. Eh. Ayo. Ah. Eh. Oh. Wah. Oi. Oh. Wah. Oi. Oh. Ayo. Oi. Wah. Oh. Ayo kocok. Pada agrias padu mandang binarnya sengkut kumarukut bebarengan sambil saruyo sarukut dadi siji amakarti. Oh iya. Oh,
Loh. Iki piye? Wah tadi aing macan. Awan Jul, hati-hati. Ayo dibantu kanca-kanca. Ayo. Wis dadi ning kono. Oh, Jalan ke Simpang 5, Simpang 5 Kota Semarang. Simpang 5 Kota Semarang. Nyebareng akeh cendatan tubuh kiwor. Nyebareng akeh cendatan tubuh kiwor. tanggung gayung urip bangsa adil makmur. Tanggung gayung urip bangsa adil makmur. Royong sifat pebrayan kang luhur. Gotong royong sifat pebrayan kang luhur. Gusti kantong mata kudu jujur. Gusti kantong mata kudu jujur. Tenas titip reto minta murid kasih. Tenas titip reto minta murid kasih. Anggun tomo mata kang asifat adil. Ayo. Tomo mata kang asifat adil. Urip muncul tertuminta kang ibu. Urip muncul tertuminta kang ibu. Ben jumbo na citra kaning bangsa kita. Ben jumbo na citra kaning bangsa kita. Eling-eling tentang gawe pangkarya. Eling-eling tentang gawe pangkarya. Ojo pangasi murid terbaik. Ojo pangasi murid terbaik. Jalan-jalan di Simpang 5, jalan-jalan di Simpang 5, Simpang 5 Kota Semarang, Simpang 5 Kota Semarang. Kepala indung, hujan diudik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki tugas sandung. Dari lures lendange biru, dari lures Ayo senyum, ayo senyum. Waton ngayup yo, Senyum cahayu. waton ngayup yo. Hujan diudik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik hati kesandung. Aduh Siti Aisyah, menggigit kalian rambutnya basah. Tidak sembahyang, tidak puasa. Di dalam kubur mendapat siksa. Ini lagunya, lagu lama ya Tuhan dari Jakarta. Saya menyanyi ya Tuhan, memang sengaja untuk menghibur hati yang lara. Dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke
Barat gunung Jete mergunung Tengah-tengah apa melihat bingung di dunia bingung besar hatinya menjadi bangga abang-abang rayu dari
Turangga Seta Manggala. Oh ya. Oh, Sedang menari, tari putri si kuda kembang, tari putri si kuda kembang, bikin hati jadi riang. Saya ini sedang menari, saya ini sedang menari, tari putri si kuda kembang, tari putri si kuda kembang, bikin hati gembira riang. Ini sedang menari, saya ini sedang menari, tari putri si kuda kembang, tari putri si kuda kembang, bikin hati jadi senang. Sedang menari, saya ini sedang menari, tari putri si kuda kembang, tari putri si kuda kembang, bikin hati menjadi riang. Au, ae, ae, oh. Orang banyak muda, anak banyak susah, jalan tutup mata, uang dan ringgit, anak tiada heran, ente tutup mata, anak berjalan. Marilah meme, oh mari sayang, ikutlah anak meme, jangan bimbang. Marilah kawan ente cepatlah cepat, awas lompat kawan. Ayah Susanti, perempuan banyak muda, anak banyak susah, jalan tutup mata, uang dan ringgit, anak tiada
Oh. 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 Yuk ya. Oi. Oh, Assalamualaikum. Dalan iki biyen nate tak liwati nalikane langit mendung kutha ngawi Sendang cedang miskin nurit jroning ati saben liwat aku ora bisa lali ndak ulati isih kaya wingi uni Mas Ari. ora krasa lotu meten mrebos mili ngaturi sugeng rawuhipun Ndoro Panji. Ya mau ngantuk pamujunge wae ya kanca ya. Ora ana alangan sawiji apa. Semenaga ingsun puja lan puji hati wae tansah padha tampanana kene ya Caya. Inggih, sanget anggen kawula mundi mugi ndadosna jejimat dumateng kula sak kanca. Eba bungae ngati anggone ingsun tedak ana ing wengi iki bisa ketemu marang para kadangku kabeh ngono ya Caya. Inggih. Heeh. Ingsun ya tansah mongkok sadurunge tak bacotake banjur ingsun ki tumudak ana ing dusun mangendi ngono ya, Cah. Menika wonten ing Kampung Manggal, Temanggal nggih. Wiji Mulya Nanggulan Kulon Praga. Heeh. Ya ingsun tansah mongkok ngono, Cah. Ingsun sawang para masyarakat dusun Temanggal kene tansah suka parisuka sawangane katon renyah bungah ngeten nggih. Sami sehat para sedherek sedaya? Sehat. Sing kirang sehat niku namung dompete. Ya, iya ngono. Iki heeh to, masyarakat Manggal kene cahyane katon sumeh. Sayuk saeko kabeh. Heeh, Cok. Sing ping pisan duk gentas nampa BLT 900.000. Masya Allah. Poin. Jadi masyarakat dusun Manggal kene ingsun sawang masyarakate tansah tata titi tentrem karto raharja loh dimawi. Ngono ya Cok ya. Nggih, pangestunipun. Bagas waras nir ing sambikala. Sadurunge tak bacotake Cok. Inggih, Gus Budi. Ya ingsun ngaturaken sugeng mugi ana ing dusun Manggal kene duweni sesepuh ya kuwi kadangku sepuh punggawaning negari Bapak Tejo. Bapak Oh, Tejo. ngaturaken sugeng panjenenganipun Bapak Tejo sugeng dalu lan Bapak ugi Tejo Girawo. rawuh wonten ing mriki Luar Lan, biasa. nggih. Kaping kalih dumateng kadang kula sepuh Bapak Darto ugi pepundhenipun wonten ing dusun Manggal mriki Ndoro
Kok Coh? Weh, komplit. Ngaturaken sugeng ugi lan kaping tiganipun ya kuwi DPR-e Loh, wonten PDI wonten DPR-ipun. wonten mriki Mas Reda. Oh, Mas Rika. Kados sing kiri nyok barong niku napa? Wah, barong nika. Oh, Udule rada gedhe sithik. Oh, barong. Barong. Walah. Piyambakipun Kula nggih. iki tak eling-eling iki biyen sing nyok barong kan. Sok barong. Saiki sing barong kok. Oh, sakniki tasih Mengke barong. Mengke barong tapi nang omah. Oh. Napa malih niki barudan niku mesti rada mempeng. Rada mempeng. Oh, yes. Ingsun yo mongkok ana ing dusun Manggal kene duweni Dewan Perwakilan Rakyat atau sing tansah nguri-uri kabudayan Jawa ngono ya Jaya. Sing diarani Turangga Seta Manggala. Turangga menika Jaran kuda utawi jaran Seta menika petak. Manggala menika pimpinan. Manggala Narapati, pimpinan. nggih. Manggalaning yuda iki mbiyen ana ing kene nang Nanggulan to. Dados menika wonten petilasanipun. Petilasanipun. Weh, Oh. yes. Iki mau Lumayan. karo DPR wis dijawe lutut durung sing mburi mau. Blas. Situ mon kula sangu dhewe. Oh, yes. Engko bali tak cegate. Wah, namung dicegat niku mboten enten pengaruh, mboten sanding kula ya meneng wae. Tak cegate ngaturaken sugeng Mas Reda. Nggih. Kunduripun ngasemi ngatos-atos. Mboten niki namung guyon mangke ndak ndirani tenanan. Jane kula ya ngarep-arep tenanan. Engko biasane Iki cok mboten nganggo dokter. kacamata. Rada diunggahke ngene iki. Oh. Sopo kowe? Kok ya diapal ya. Heeh. Sak banjure ya Caya, ana ing wengi iki ingsun diaturi tedhak ana ing papan kene kaping pisan Haniti priksa kananipun jenggala ana ing dusun Manggal kene. Nggih. Ingsun sawang para prajurit putri anggone beksa tansah apik, tansah kompak, tatas, titis lan trengginas ngono ya Caya. Sehat-sehat pokoke niki. Sehat, ana sing mbleguk-mbleguk lek jeget ngene-ngene iki. Panjenengan menika lho kok ya mat-mate Ana nek sing ana. cilik kok ihayu. Ayo, Lah karang sing mburi niku nek weruh sing bleguk-bleguk niku ya nyok ingin. kancane Ersa. Janipun nggih termasuk sing mandi barang niku nek ana sing rada mbleguk-bleguk niku ya wis nyok biasane ya. Wis biasane mbiyen kancane sing dijak rusak kancane sindene sing dijak rusak. Sindene sing putih niku sindene enten dokter Inggar barang lho ngenten Lek Pur barang lho niki. Kowe po Kang Pur? Kowe. Yo ora yo. Halah iki sing Rusak sing mbiyen, nyok ngajari nyok ngono kuwi ya Ora. Pur kuwi mau. Biyen aku sing ngajari mlumpat cendela barang yo dapur yus mau apa. Ora usah diwara-wara iki rasa yo gak mati. Nek kowe sithik yo nang. Heeh, bareng mergane. Iki teman seperjuangan iki. Teman seperjuangan. Iki tak teruske anggoniku matur, Cok. Turangga Seta Manggala kiprah ana ing bengi iki ya, Cok ya. Duwe parigawe. Gadah. Damel. Duwe parigawe awit kadangku enom ya kuwi Kakang Mas Bagus Cahyadi ana ing wengi iki ulang tahun kang kaping 28 lan ngepasi ulang taune Jatilan Turangga Seta Manggala. Pas menika jan. Pas. Cocok Oh, jumbuh. cocok. Ya dongaku wae ngono ya Caya. Muga-muga kadangku enom adikku Bagus Soni Cahyadi tansah pinaringan rahayu nir ing sambikala lan anggonipun golek sandang lawan pangan ora temu alangan sawiji apa ngono ya Caya. Amin. Amin. Nek wis ping pindho ki wis son. Panjenengan iki ora sanyok dicetak-cetak. Apane? Napa pun ping pindho napane niku lho Ping dikenangke. pindho napa Niki niki? kula urus lho niki. Maksud Ping pindho apane? Kok meni ping pindho? mau le bonceng-boncengan ketemu aku. Nggih. Mas sampean ngalor aku tak sing ngidul ya. Nggih. Ya, dilalae kawus nang kidul. Pripun? Pethuke ula. Ya wis, karang jenengane Soni iki ngetutke antut runtutku. Aku ping pindho dhek ya ora trimo. Oh, sampean yo ping pindho to?
Iya, Tunggal guru rasa berarti. seru-seru. Iki Pur. Iki Tunggal guru. ternyata iki biang keroke sing nyok marane rusak ya iki. Ha jebul ping pindho ngerti ku ya gak bisa. Iya. Ha kok ngalahke sinden lho tak rasake. Iya, sindene we ora wani ping pindho. Ora wani. Ora wani. Kejaba ming tukange kendang karo Ndara Panji. Lah. Ana ing wengi iki. Lho aku ki masalah jalur sing bener sing apik kok. Heeh. Oh, kena Jalan lurus ya. tepo tulodo ngono wae. Tepo tulodo kepiyerane. Ndak nek engko dikira nek arep ping 3 ngalah-ngalahke dokter Enggar we durung kok. Nggih napa pripun? Ora oman. Tripun. Kok aku meneng wae Mosok lho ya dokter Enggar kok kena. durung Niki lho. Nek duwe putra sing ayu, dokter Enggar tesih lega. Aja golek sindene. Nggih. Sindene niki wis ora kalap niki. Aku Wis ki tuwa. Wis tuwa. Om itu Ya, kenapa ini rambutnya yang atas merah yang belakang hitam? Ini namanya apa ya namanya? Wah, namanya seni. Tapi bukan seniwen tapi seni. Oh iya. Ya muga-muga keluarga agung Mas Soni Cahyadi anggonipun bebrayan ugi tansah manggiya raharja tenebihna saka ing godha rencana lan enggal-enggal dipun paringi momongan. Ngono ya Mas Soni ya. Amin. Pak Gamul mondi ya? Wah, malah ora ketok iki disekseni. Pokoke Mas Soni wis tubit pokoke. Wis Apa niku? Tobat pisan. Oh, tobit. Tubit. Saking Bosoku, tobat. bosok kene kuwi Tobit. tubit iki. Tubit pokoke saking tobate. Tobit wis ora gubat gabit ngono. Saiki wis ora menggok ngalor ngidul tapi wis bener. Lurus. Lurus. Ayo melu sindene kok ya. Heeh, ngono kuwi akhir pamete Pak kula tak mlampah riyin. Ana ndi? Nang ngene Mas Sari. Abablas ditakokke iki. Kan ya lurus. Mah dicetak-cetakke. Yes, ngono kuwi. Yes, muga-muga ngono kuwi wae ya, Cah ya. Nggih. Anggone ingsun matur awit ana ing iki jatilan Turangga Seta Manggala anggone nglipur para warga ana ing Temanggalan sakiwa tengenipun telung babak sing kaping pisan mau babak kakung-kakung lan sing ping pindho babak Putri-putri. putri-putri ayu-ayu Sing midut-midut manu. sing midut-midut terus sing keri dhewe babak veteran ngono jare mau ning mbuh veteran kepiye aku ora ngerti. Babak lawasan ngono mau. Yes. Lawasan. Muga-muga ya kanca ya jatilan ana ing Manggal kene tansah ngrembaka sainging Nusantara raming saober blarak ugu-ugu wis nanging bisa dadi ngrembaka dadi Langgeng. dadi sak lami-laminya. Ngono wae kanca. Nggih. Rasah perlu suwe-suwe anggone ingsun matur derekno ingsun tumuju ning Jenggala. Oh nggih. Para pratangga derekno ingsun tumuju Jenggala. Semoga Gusti. Sendang glagah wos kinurip jroning saben liwat aku ora bakal lali ndak ulati isih kaya wingi uni ora krasa
Citro wadya bala bidal gumuruh tumuju ngalogaya ojo maju Citro pihak karso mangkeping wuni bala maju bala yoy Selendang mayang dipakai anak gadis kesayangan cium pipi rambutnya diikat mayang oh sayang hidung mancung rambutnya diikat mayang selendang oh selendang mayang yang dipakai anak gadis kesayangan dicium pipi dibelai dikasih sayang oh mayang hidung mancung rambutnya diikat mayang Halo apa iya sur Putri Sarinati Putri Sari Pujaan Dewi Pujaan Dewi Ngabari Sang Dewi Mandari Diiringi Lagu Sarinati motore kanjeng mringgit tak sungirane Halo apa iya nyoto seneng mbok aja mung mandang golek ono ngendi omahe iki rendang apa ketika Odo negara aturi sugeng para pamirsa monggo pinara ingkang sekeca Ulane sawa Puntute dawa kadung lirik sing kira-kira sing dilirik Seta Manggala Halo apa iya
nyangking ember kok iwonen Air dulu. Galia tumuju ngalogo katon dapya rapon pating tumuju ngalogo trane mangkolong lir kebar yo kon jemi yen kumareng karo kuntur sito ayo konco maju konco ikut bareng Indira kecil. Andita, yo. Andita, yo. Ayo.
Icil, Indira kecil. Arah, beresek. Ayo masih gar. Mbak Rizka. Piye, Wik? Ora apa-apa, Mbak. Goyang, Wik. Asik. Ngapunten dumateng penonton yang berada di atas panggung. Wah, asik. Untuk mengurangi kepadatan panggung. Panggungnya tidak ambles. Menika himbauan dari panitia. Kuwi tenan kuwi. Tenan. Masih bersama Mbak Rizka Naruliska. Aduh, ada dokter Linggar di sini.
Jose tenan. Lagu dadak ancek-ancek kursi. Oh, dhuwur tenan. Dhuwur temen loh. Apa? Ini Pak Reda ngersakaken apa mau teh? Megat Tresno. Megat Tresno. Oh, nggih, Wah, iki. heeh. Iki biasane ning cair iki Oh, kudune. cair tetep. Cair kudune. Yakin aku. A1 tetep. Mas Reda. Monggo Mas Reda. Mas Monggo. Reda Megat Tresno nggih Mas Reda. Nggih. Heeh, wis pokoke percaya Monggo, aku. monggo. Sakderenge barong, ngendikane mangke badhe barong. Oh, boten. Ora. Berarti ra kaya biasane, Mas. Ora kaya biasane. Kayak ora biasa. Lagi Oke, ora ora biasa. biasa. Nggih. Heeh. Yo. Ping papat. Heeh, Cih. Yo. Ditemani apa ndak? Ndak usah. Biasanya Ya, wani lumrah. dewi. Waduh. Heeh, Cih. Waduh, enten gigil mip. Ora oleh sebut merek ta? Gigil mip. Heeh. Ndak ini adlibs monggo. Bener. Ini. Sing ukti sing tengah. Nah. Aku tuh Uhti. Oh, Masya Allah. Sorry. Uti. Uti ya, Uti Rizka. Anjay. Kata Pak Pur ya, Mbah Pur. Mbah Pur. Yang kakem ya. Sesepuh kok wong ngendikane gitu. Monggo kanca-kanca. Megat Tresno Mas Wilda. Heeh. Rere. Masih bersama Turonggo Seto Manggolo. Bumi enak Mas Inggar. Joget Mas Reda. Heeh. Enak Kiri, Bariska. kanan. Wasik.
Turangga Seta Manggala. Monggo Mas. Janjane iki mau salah sapa kok ngasiramu menyatake tresno. Ae mekatake tresno. Oke, siap aman. Oh, siap aman pokoknya. Seneng aku. Terima kasih Bapak. Sehat selalu. Sehat-sehat Mas Rida. Nuwun Mas Rida. Menika mau enten pinyunan Mbak Rizka. Napa? Apa mau? Kusumo. Kusuma Wijaya, nggih. Saking sinten Mas Saking Inggar? Pak Nur Tri Tomtom. Oh, nggih, heeh. Nggih. Romo Nur Tri Tomtom. Yuk Bayu. Oh, nak Pose. Kowe iki- Pinyunan se sabar. Yuk Bayu. Kowe merinding ra? Apa? Ora ana pengendang kondang nang Oh, kene. iya, Bra, kae bra kae. Ora ketok. Hah? Oh. Kowe Bojone weruh ta sing wisan? endi? Wis weruh? Wis weruh? Oh iya. Ora Ya wis. weruh ora weruh. Ora ning wani nek ora bojone. gelem gabung ro kancane kok bangeten ngono lho dumeh ngejak ngono. Oh, Pak Pawang mau ngapain, Pak? Mau ngapain? Munggah. Kayak iki wong megah. Oh duduk, mau duduk. Kok arep rondo? Kaya. Kesusui ngapa? Nang omahe dhewe kok. Ayo cok kerja iki lho. Kalangane sak reh ngene iki malah do dahar. Genduren. Oh, ini kok malah do dahar. Enak. Lotisan ya ana awan. Suma Wijaya yo. Heeh. Oh ya. Padha wae. Yo. 3 2 1 Turangga Seta Manggala. Yo. Ayo, Cok. Yo antri, yo antri ibu-ibu, antri ibu-ibu. Ya. Pawang. Jarum wong maneh
Ayas.